dikasih ada Lewong cantik Kabulu bersama juga New Areva. Tentunya Bajot ingin lagu juga nanti. Iya iya. Siang kalau wahai ya, betul betul.
aku yang manut musike nggo. Apa kowe tak wene iki? Kecili. Kecilian ya. Nak dulu. Sosis sing gedhi ana ya. Iya. Tenangan oprit. Lah iya manut musike kok MC-ne sebo nganu iki piye. Dipateni sapa? Bae. Bahmu. Eh Kang Song. Mbak patani jare. Sopor ora mudeng apa-apa mbok salahno salahe. Sida apa ora? Lah iya lah piye. Ayo. Aja nesu nang ngono kuwi dosa sayang. Lah iya ta. Sayange wong akeh. Eh sakarepe sak-sake. Ayo jagongan Mas, jagongan Mas. Waduh. Ya sing nyawer selak ingin kok ya. Selak ingin nyawer kok. Mbok uripno ora? Apa urip dhewe? Kene tak urip nang mriki kesuwen. Kadene wis unting-unting ya berarti urip. Eh dibanding kancane kok ngomong. Ayo Mas. Ayo ta. Udu ayo. Lewat-lewat wae sepet ta nanti kowe. Kadene sedine wong edan sak tirep yo. Monggo. Lah iya. Tak bajet kedanan judul. Satu peratu. Tepuk tangan semuanya. Ya. Mantap. Wis, kowe iki. Aku kok lego, Mas. Lah, jaluk nek nak rum lego. Ah, werene kok. Wong 10 biasanya kuat kok ya. Maksudnya musik 10 biasanya kuat nyanyi.